ngaten niku lho, Pak. Ya berbulan madu. Nggih, berbulan madu. Di atas pelangi. Jodoh dunia akhirat. Apik. Yes. Wong tuwa isane ming dedonga, isane rene ra nggawa apa-apa, isane nggawa donga ya, Pak ya. Nggih. Oke, ayo. Nah. Ki mau sing domah ya sentuk tanggapan lho. Aku krungu ning ngono. Krungu dhewe aku kupingku. Untuk panjer kok asem lah. Aku dalang kok ngrungokke wong etungan. Ning Pasuruan ning Ponorogo lho. Macane dikira aku ora ngerti. Aku ki sinyal HP itu semua masuk telinga. Mbok kowe abeh iki aku ora ngerti nomere di WA aku ada. Jadi WA-mu mlebu ning WA aku. WA-mu dileboni WA aku. Ini apa to, Cah? Ayo, nembangan. Nggih. Neng ini manjuk kono sing delok jek ribuan kuwi. Lah ning kene desa mawaca ora apa-apa. Niki malah santai niki ya. Santai. Lakumu kaya parion. Ini Reng. Duh, yo. Wis. Wong dadi garen. Yen gampang luwe gampang. Cengkoke apik ya, Kang. Biyen ketemu jek cilik saiki wis gede kok ngono kok tambah apik ya. Iya. Nah, sindenku ki enek sing yen gampang luwih gampang. Enek sing ngono kuwi. Apik men Nduk. Terus siji ki sapa? Mila karo sapa kae? Dik Rizky. Oh, Rizky. Oh, alah. Panggeling aku. Ayo kok saiki. Saiki wis lulus. Sampun. Oke, kowe mau mah. Kula tasik prawan dereng nate diobo-obo mbebek saestu. Nggih. Durung tau disosor. Diobo-obo mbebek. Lho. Ngomong disosor yoga iku elek banget ngene. Bebek kok yoga. Berarti nek bebek niku yoga. Kudu. Bebek ki yang karbu iki to, yoga to. Sinten? Yoga kaya bebek ngono. Sing ngomong sapa? Kowe ora. Nek penabuh ki aja yoga. Pangrawit niku. Oh, ngoten. Utawa yang mulia. Yang mulia. Oh, yang mulia Lasno. Lah. Ya aja tambahi denggele mlocot ora. Ya. Wah, apik suaramu, Mbok. Saya gede, saya apik. Yen angel